Ya aku ora nanti-nanti gur nang kene terus kok sih diincang-incang wae. Kayane penak nek diinceng. Oke, tok lamane gedene kok ndak diinceng. Gedhe wae nek diinceng kok piye ngono. Inceng apa? Ayo wonge kaya. Kaya-kaya arep gaya apa ya? Gaya apa? Ora ngerti kowe kado. Kaya kucing. Kucing lanang ketemu kucing wedok iki. Heeh. Le rame nek lagi ketemu. Kuwi wis kejadian malah anteng. Nek menungso iki ketemu anteng kejadian glodak grombian. Wis depan. Sinom lawan apa? Sinom. Sinom bari jodoh. Aku kok doyak ya? Waduh. Ya Mas. Nek gandrungan ki oyak-oyakan. Oyakan Mas, kok nek kecoke gajulun drase. Lah piye? Kok kurang ajar banget kok kowe. Nek gandrung ki ya. Iki wong ra ngerokok kon ngoyak kowe iki. Ya ora apa-apa ta? Ndak ono wong kok njuk kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, nah aku sanggup lah. Siap. Ya tenan lho ya. Aku meneng lah ya apa mlayu. Nggih manut wong sing dawuh nggih jenengan kok. Langsung wae Mas Rasanda tak pikir-pikir kok ngerti suarane langsung tubruk wae ben. Kok nek kelaran nubruk bupras lho. Ah sak entuke Mas, pokoke ora masalah. Gue naik bubras muni, aku prasti es ben. Sinden bermuka mak lampil. Kok bermuka mak lampil? Rai ini galak, ibu muda rai ini galak ini nih dek. Ayo. Sinta. Neng ayu, ayu neng pasuryan galak ibu wong muda iso ditondro anting ini. Ya, wi pasuryan ini biye. Ledek. Nek Ika, Ika ki seorang anu wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ayo. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Nek Elisa, Elisa iki sinden muka kok. Ayo kae. Wanita muka selalu curiga. Ayo. Neti, Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ayo. Nasi pojok di WKI, kaya muka berdari burga ya. Mas iya tau kartu kok ngomong wes, ini berhadapan antara ketek dan ketek ini mesra enak mesra nih, yes. Aku wes kaya ngono loh karo sampean lah sampean kok tegur mencara aku di rumah ini uang gak pantas orang mana lah sama saya marahin kamu sampean diri loh mas aku mau rakyat tak sampean sedih loh ya ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njlebut njlebut to. Ayo ngono ta. Ngene kurang ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa ngono lho Mas aku wis nyawu mati lho aku iki. Aku nyawu ketok limbo. Limbo kok kemare merayu aku kok kaya ngono. Marai aku biyen marai kok tukak rokok lho male. Bahasa Indonesia aja piye? Lho. Gampang bahasa Indonesia iki anggere. Kowe nek nang Jakarta kok nek mesti ana ketemu karo wong terus mesti kowe diruwi pemane kowe liwat terus. Lu mau kemana? Lu. Heeh. Nah iki bahasa Indonesia ne kowe iki lu, aku iki gue. Oh. Patokane meng ngono kuwi. Heeh. Berarti aku lu, kowe gue. Kosike, kosike. Kono iki istilahe nek kowe iki lu, nek aku gue. Oh, ayo. Aku lu, kowe gue. Apa terus meru lu apa gue? Ora ngono iki lho, maksudku iki lho. Sik, iki mulai kemut-kemut, jirahku mulai kemut-kemut iki. Terangke sih, terangke. Dadi ngene, kono iki nek kowe iki istilahe gue. Heeh, heeh. Nek aku lu. Oh, apa terus? Petro nek aku sing nyebut ya lu. Berarti Petro rombong aku. Aku lu Petro.
Ojo kaget lek wis rabi ya. Gak ono pertanyaan. Lagi di mana? Lagi ngapain? Lagi iki gak ono. Ayo bener apa enggak? Betul apa enggak? Ayo. Saiki wis rabi. Masih yo kon akrobat, masih yo kon adus, masih yo kon gak adus, gak ono sing ngurus, wis gak ngurus. Ayang beb iku wis gak ono. Wis gak tek nyeluk, yen, yen wis gak ono. Lho aja ngomong ngono aku sale lek nyeluk yang. Apa sen